Yuh. Yuh. Hey. Yeah. Oh. Oh. Yeah.
Kuruk salto. Yo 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 yo. Wis apa kuwi? Bakule jamu. Yo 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 yo. Sing neko sing kelimo sing kelimo. Kesel ngopo mau nang? Kesel ngopo mau? Oh. Ora. Ketoke duduk letrok mau iki. Iya. Boleh, boleh. Iya. Yo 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 yo. Udah, yo. Konsentrasi. Ya. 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 Milih lah wong sikilku kelingguan wit mau kowe rapi piye lho. Yo, ya aku menang wae kaya. Ada. Bo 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 bo. Bu, iya. Aja tutup. Eh, topengmu aja tak buka lho. Lah rupamu padha karo topeng ijane. Piye? Piye? Ora. Kene kene, leng leng kene sing dhuwur nang cerak-raiku kene dhuwur neh. Ora apa-apa. Menering wis semaput cepet mulih. Duluan. Ya. Wes wes ngono kuwi. Atraksi salto salto kancamu lagi pisan saiki sampean iso ping teluran ayo ayo ya moro nang iso ping telu tak hadiahi seno apa iki sapa sena tak kira seno iso ping telu ping telu. BPJS ora? Eh? Itu urung tau. Aku kok isih liwat mrene tau. Gon aku ana akte. Ana akte gon aku. Akte kematian. Lah akte akte kelahiran ora duwe, sertifikat lemah wis entek nang ngebang ya to, duwene. Lah ora di apa-apa to? Ora di apa-apa yo dipending. Soalnya saya ingin nganggur raget apa ini. Kita tak dongake tekan 120 tahun. Eh, buang kopi ora apa-apa. Ora apa-apa 120 tahun ora rabi. Jadi biksu. Ayo. Jadi. Ayo kan juga. Ayo. Mas. Ini sertifikatnya ini ngebang kabeh. Si dosa utara. Lapi ngombe ngopo. Lapi ngurung juga topo pek. Wah, lapi enak banget, Lek.
ya toh. Padahal mek bayaran 50.000 dicowok 50.000. Aku tekan kene lho segaan tok. Kose. Ora dicoplok 50.000 iki bayare piro? Lah iki wis ben mie ayam karo sak teh iki 50.000 dicoplok iku piro bayarmu? Lanjut. Ayo. Bangnya kelar. Kayak mau orang ngedrek, gue tiba mau mergane boyoren. Ya tak hitung siji tiba. Tak hitung pisan. Arep ngedrek. Padahal iki pilihan kabeh lho arep ngedrek sing di. Ayo. Ora masuk wi. Yo terus kowe lakone yo. Yo. Ayo. Ya. Yang lirik aku yang lirik. Wih, ngono ku lho. Yo iso ora. Yo. Hai. Yo. Iya. Iya. Ye, nyuwun keplokipun, nyuwun tepuk tanganipun. Terima kasih. Sama-sama, wes. Kesel. Mula milih kok ya tuh. Oh, ya. Oh, milih putri sebulan ini. Wait, milih ini apa ini? Pimpin. Oh, padune sih bu. Kena tak. Nek tawane ijol gelem ora ya? Purun. Tawane ijol gelem ora, Dik? Nek gelemno iki. Oh, ra wani to. Siwu ki curhat to, Mas Mudi? Hah, priwet? Siwu ki curhat. Curhat to. Ayo. Ayo. Wah. Oh, sik to? Ayo. Iki ki rada anu ya. Ngomongi apa? Ora. Sik lo kurang saon. Ora. Kurangi 2.5. Ayo, yo, yo, yo. Duntang, cedak toh Dik, yang cedaki. Ganas ini. Ayo cak.
Godhong ana kuncen ana yen wis wanci mangsa wurung ditumpake kreta Jawa rodo manungso ditutupi ambyang-ambyang disirami banyune kendang iya po enak lho Dik. Ya oke, ayo, kayak gentenan, gentenan. Seng di, ayo. Yo. Wih, seng. Salto sih. Curi perhatian, salto sih. Yo praise. Udunasepmu nek suwe. Mak pret. Yo, bedane apa Nur? Tukang foto karo katok suwe bedane apa? Lah apa bedane? Ya yo beda. Lah bedane apa? Nah, tukang foto jepret. Merem. Kae mau sing julik-julike pundi? Sing julik ndi? Iki bocah cilik wis iso nek gur ngono kuwi. Aku dadi sore. Bocah cilik wis iso ngono kuwi. Nek dadine ngono. Heeh. Yo. Yo, gas. Yo, gas. Tong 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 dong dong. Lah iya. Delok presiden tadi nih. Lah kuwi arek koprol ora? Yo. Ya, yo. Milih sing ndi? Lungo wae. Aku wis lila timbang kowe nang kene mung gawe lara. Rasamu kelakon remuk atiku, aku pancen ra pantes kanggo awakmu. Lah piye? Lah malam nanya. Angkat yuk. Thank you.
Lah kok malah lukar iki piye? Eh? Ilang. Digolap iki. Digolap. Aku yo jane megah opene iki. Yo. Ha ha ha.